Habibillah umat Islam tuwe jimat rupa limang waktu sholat ampuh sakatilan keramat saking Gusti moho hebat. Sholatullah salamullah ala Taha Rasulillah. Sholatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Jumenang lan moco takbir kelawan ati kang hadir rumongso cilik lan ino ingar somoho kuoso. Ruko iku nundu awak rontok amanat ing pundak serta abote pikiran kabeh pasrah ke pangeran. Sholatullah salamullah ala Taha Rasulillah. Sholatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Sujud sirah nempel bumi pangkat dunyo ora aji ngasor ke diri lan muji Gusti ingkang moho suci. Ulo salam tengan kiwo urip ono ngalam dunyo gawe bagus maring tonggo sedaya jin lan menungso. Sholatullah salamullah